Piagas Video A Big Channel. Lagu sing ora kena ditinggal nama ning gue channel kaki Pak Agus. Jebulane pas karo impen. Iya nyong seger sinau mang citra lah. Wujude ayu swarane luwes. Sayange ngapa? Sayange. Kurung dereng. Sia-sia kaki derajat kalau kira iya. Tekan pokoknya. Mau. Halo manis nang asam make. Cengkoke rang wati duh jantene gregel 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 ora ora semlono kaya cengkok. Ha iya kaki Bambang nemu lengger nang ndi ge ta Bandung ya. Hamid cengkoknya sing darane cengkok lintang kairo dah kayak kayak cengkoknya anu bukae kok buke sih malah persis cengkok cengkok lah cengkok lah jadi salah sih kaki gumi cengkok pada kai nyandeng pisau. Yeah.
ana swara sing lire bareng ya duwes bae dasar saune nunine wong ayu. Nah, mriko adicara pagelaran wonten siang semenika kasengkuyung sesarengan kali kanca-kanca YouTuber terutama wonten Sendang Mas. Nah, channel Aris Bas Berkah, channel Lado Suwon. Aji Saka Production terus Pak E Agus channel lagi sing siji maning ge sing nang buri dhewek. Buri akeh karepe ya mar sing akeh. Nah, Ki Asa channel Nangga. Semoga selamat beraktivitas, semoga sehat dan sukses selalu. Ya, monggo pada sukses laris, ngesuk pada gabungan-gabungan gue nimbali sekang catur budaya laras ya, Dur. Nah, siap. Murah tur meriah. Semoga kalajeng. So awan ningomah wis ora kerasa. Moba sesar dengan kalian catur budaya lah. Ayo deh. Engkang dereng saged berisan secara langsung. Mangke saged pun memeriksani wonten channel-channel ingkang samangga kalian kawula sarengan. Angkasaipun Sendang Laras, Aris Tarka, Aji Saka, Ayang Kusya. Bi basa. Ayo. Ape.
Soko katua sari ngopi ngali pesoan ilangkae tak suko ojo ngece udhaku tim agawe pikirku kupi tirang tak sawak manise ebo bunga yang bisa nyading kirane ora bakal atiku kagowo iyang yang siku yang hantutut api kebrana ora mando atiku sama soyo C. Suda, Menantin, Video Annie.